Mangga diaturi kangge Bapak Haryadi, Ibu Wawas keluarga, Baris Lanang wadone mangga. Mamai kembar matur suwun. Pantesin sawang wadon lan lanang si pengantin. Semai karo somai gawe bunga kanggo wong edan bojong sing dadi lanang ayayus sumpinge kembang mame kembar hari kembang kembang wijaya kanggo wong gupi ayayus sing jodone suki dunia sing ditembangi mamane Depi dewek majikan tua aduh majikan tua sayang aja lali selawase mamae Depi majikan tua dewe sesampune matur kesun kangge majikan tua mamane Depi ayae iya saya iya sing ditembangi kanggo wong gupit dewe kaya iya sing paling emang wong edan bojong sing ditembangi aja lali mas lawase mamae Mustofa e keding mamae Mustofa kangge mamae Mas Kani e keding mamae Bagus sing paling emang mamae Diana sareng mamae kembar e keding wong soge sayang aja lali mas lawase kanggo wong jemeti kedi wong jemeti sesampune wong jemeti sayang matur kesuwun mamae Depi majikan tuane kedi kamajaya, kamajaya, kamajaya,
Mamane bagus, keding mamane bagus. Mamane bagus.